Ngapunten niki kula sarencang silaturahmi wonten dalem panjenengan. Ngapunten menawi ganggu anggenipun ngaso mboten enten niat napa-napa nang silaturahmi kalih leluhur mugi jenengan mangestani. Pripun kok nangis ngoten niku? Wonten menapa? Dadi pinter. Pusing. Pun mboten napa-napa sing pun sampun. Jenengan sakniki. Aku disiksa. Pun mboten napa-napa. Panjenengan kula tulungi mangke, nggih. Mugi teng mriku mangke sekeca padiang. Nggih. Jenengan kinten kula rawuh mriki silaturahmi mriki jenengan remen mboten? Nangge nak pun remen ampun sing pun kliwat sampun, nggih. Sing pun kliwat sampun. Mang cabut bener. Nggih, sedap. Sampun? Alhamdulillah. Mari. Pun. Napa meleh? Sampun? Lara kabeh. Nggih mengke kula sukani donga persane. Sekeca enteng jenengan padiang ngoten nggih. Sing teng mriki namung jenengan apa kalih sinten? Sepenjak Nika sinten? niku santri. Santri. Nah sing niki sing teng jero sekawan niki 5 niki sinten? Niki sing apa kok Oh nggih, sing sekawan niki? sami Oh nggih, lah sing niki Pak Yai ngene. niki sing apa kok Oh Sing bangun iki lho. Oh, Mbah Khaironi. nggih. Pripun niki? Jenengan nyampung ngapunten nggih. Leres jenengan sing ditulis teng mriku Abdurrahman Mundir niki terus. Tun Sahmet Abdullah. Pripun? Syekh Datuk ngoten mawon. Ngapunten jenengan iki gurune sinten? Mboten sah nyeluk jeneng niku. Oh nggih. Lah kula wingking mriko. Kurang ajar. Kula mungkin mriko napa nulungi Pak Dalang kalih si Ratu Malang nika. Pun kula tulungi wingi nika. Terus Nggih. murid kurang ajar. Nggih. Jaluk apa dituruti. Nggih. Aku isih kurang wae. Nggih. Nganti aku kaya disiksa. Wis salah jenengan niku napa? Napa mboten trima ngoten? Ora gelem tak eleke. Wo. Atine atos ngoten. Murid sing tak seneng malah rekasake wong. Wo nggih. Ya jenengan teng mriko nggih mboten sekeca. Sedanten rasane lara. Oh nggih. Lah niki wau sampun nampi pun sekeca. Matur suwun damel obat. Nggih. Ya niku wonten sing teng mriku niku napa sing mboten seneng jenengan niku? Niku rahiku. Oh. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mboten Nggih. rahiku tasih diawat
Lah jenengan kersane aman ngoten pripun? Jenengan pun ngertos. Nggih. Mengke nek pun kula sukani donga jenengan aman nggih. Sakniki napa mengke? Derek mau Oh, nggih. jenenge tetulung. Nggih, mugi jenengan mengke anu nggih. Cobi kula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Inna lillahi la haula. Salamun qaulan min rabbir rahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Alhamdulillah. Keco. Sampun pun mari. Jane jenengan kula paringi gaman ben mengke saged jenengan gunake napa melindungi jenengan nggih. Pun nggih. Niku damel jenengan kosane teng mriko aman. Nggih, sami-sami. Cekap napa dereng niku? Sampun. Jenengan pun rumangsa aman. Alhamdulillah. Pun boten kuatos. Nggih. Pun sekeca badane jenengan. Pun sekeca normal nggih. Sampun pun Nggih. boten enten sing kula rasa. Pun normal nggih, pulih. Pun jenengan sakniki menawi enten sing ajeng pripun-pripun jenengan pun gadah alat. Nggih. Saged ginake to jenengan? Tunjuk. Nah nggih. Mungkin jenengan teng mriko sekeca. Saged mlampah Padang. Oh, Nggih. Wonten melih menapa? sampun. Mboten ngersake napa-napa namung nyuwun pangestunipun. Niki sadaya rencang niki nyuwun pangestune mawon, mboten nyuwun napa-napa. Mugi leluhur mangestoni niki sak rencang. Pangestu. Dapat gawe hati-hati. Nggih. Anak bojo dijogo. Nggih. Kesimpulan omongan do dijogo. Nggih. Ngandani contohnya aku ngandani murid malah ratri yang aku guru ngandani murid ya wajar toh. Nggih. Nek sakniki jenengan sampun ayem, Apa suwun pun kepen pun kepenak saged njaga awak kiambak. mboten enten sing